Faman jala sama'an nisa'i zadahum lahul jahla wasyahwat. Uang nek gumbule karo wong wedok. Ya iki gak ada. Iki sing ngomong Abu Thayyib lho, kowe ora oleh nesu karo aku. Sampai kok mari iki kowe nyatru aku ora gelem ngaji, ya wis. Terserah, wong aku yo ngaji yo. Kowe aja angel-angel kowe. Ayo to. Ngapunten nyun sewu bib nggih. Niki nek kula dijotos si cacah nyane wangi bib. Wani ya siji karo siji. Tak musuhne Pak Imam iki kowe. Lah iya nggih tameng, eh. Loh Gus Jalal kok promotor kok. Gus Jalal iki mbiyen gelutan menang, nek saiki ngono paling nyuwengi sane rawani mek sungkan. Oh didu yo guling. Eh, iki lho rungokno cah. Nomor 4 iki yo. Nek kowe kok kurep gumbul karo wong wedok. Obat titik ning kos-kosan. Cae teko. Metu titik lho, yo ngopi, panggah semayanan arek cah wedok. Uripe panggah arek cah wedok. Iki sing ngomong kitab lho iki yo. Mengko nek ra percaya, Gus niku kitab no, Bukaan Nasoihul Ibad. Wis, tak kei kisi-kisi kowe, nek aku ndherani ngapusi, aku ngaji maca tenan aku. Kok kira kowe ngarang. Sepurane. Zadahumullahul jahla wasyahwat. Uang kok urip karo wong wedok. Maka Allah Ta'ala akan menambahkan dalam dirinya bertambah kebodohan dan syahwat, jahla wasyahwat. Kuwi tambah goblok. Tenan tolol. Apa? Kuadrat pindu, mendu, tolol. Jadi kowe kok awarmu panggah wong wedok. Man jalasa ma'an nisa'i zadahum dhahul jahla wa syahwat. Barang siapa kok berkumpul dengan wanita saja, maka akan bertambah kebodohannya dan syahwatnya semakin bahaya. Bahaya. Mulakno aja teman-teman, kowe iki nek panggah awar wong wedok, aja teman-teman, dikurangi le, syukur-syukur dimareni. Cukup cinta kita itu berhubungan lewat doa-doa terbaik. Jangan sampai visi kita itu bertemu dengan melakukan hal yang jahat dan kejam. Bahaya tenan Mas Bagus, nggih to? Bahaya. Hentikan itu. Hup. Kudu stop. Lah kowe panggah gumbul liwat nae. Iya, suwi-suwi dadi bencong. Hesis nomor katokmu piro? Endel jotos si kene wengko. Parane koplaki bathuke nggih kotang. Anak tolol. Tambah goblok, paham? Mendo takoni wong ngono. Krana uteke kebekan susu. Wonge teko. Tapi cocok ora? Bener apa ora? Domong ya. Sepurane ae. Utekmu dadi pomo kowe dolan ning Gunung Kawi utawa dolan ning Bromo kono. Utekmu itu tidak traveling ke Gunung Bromo. Tapi traveling ning sekelangkangan lho. Bainal pupu wal pupu lho. Akhirnya wis syahwat teh cetuk wong wedok ngono. Kecete piye to kecete? Bocahe teko. Nek wong wedok lambine ngapret titik ngono. La haula wala quwata illa billah. Ini kenyataan tapi kok ciptaan Tuhan ini. Allah menciptakan body yang segala ini. Untuk apa kalau tidak dimainkan? Tolol, ngapunten bib. Niki nggih ngeten iki, nyetel racing cacah niki lho. Biar enggak tolol ini bib. Ngapunten bib, nyantuk tutupi mawon. Lah iya, wis ngono. Mulakno kowe tak penging. Gus Idam nyapa to nglatih kadang wong wedok takon ngadeg takoni. Kowe ben biar berusaha tenang. Berusaha tenang. Kowe iki genora kaya wong gap-gapan lho. Dadi yo sok lah kancamu ngaji, sok lah keluargamu. Lah kowe obat titik ngono enek wong wedok lho.
mosok cethuk wong wedok ana sesek dadak. Hah? Setruk dadak, moro-moro kepleh. Ro wong wedok ana cangkeme bisu. Mas jenengan daleme pundi? Diling-ling ya. Man jalasa nisa'i zadahullahul jahla wasyahwat. Orang yang sering berkumpul dengan wanita kecuali istrinya lo ya. Diling-eling, ingkun pertanyaan ning TikTok gak paham. Orang yang sering berkumpul dengan wanita bukan mahramnya, ini hanya akan menambah rasa syahwat dan kebodohan. Ngaten lho nggih. Mulakno nalikane yai-yai ini ditinggal nganu bocah apalan alfiah. Kula kemutan bib lari niku angel apalan alfiah, apalan nopo. Kula kok gampang lali. Wah, paling kowe kena coba wedok. Kiai wis paham, karena enek kita apa le? Apalan Quran. Iki nek enek jamaah sing apalan Quran, Gus kula niku angel-angel. Wah, ini virus-virus kotang udah masuk ini. Iya, tinggalkan, paham? Wis to, kok tinggalne le, fokus. Penak kuwi engko. Ndang kowe kok kena virus kuwi, jo meneh mah babakan apal Quran, babakan apal alfiah. Nyupiri lho iso kowah-kowah. Wis nerak pot lho, Cek. Paham? Oke, wonge teko ya. Oke, aja nesu lho ya. Aja nesu enek kitabe. Loh, siap ya? Siap menerima yang berikutnya? Siap. Oke, wis tak getun wenyang malam iki. Duh, iki kok ngenek ya aku kabeh iki. Padahal iki jek muka dimah lho, aku rung ngaji kitab lho iki. Ngaji kitab kowe.